pakai jejan Alvin Oser Oma Yohane ya Ehu ya. Kali ini guys bakalan mau mukbang masakane mak ngatemi. Sarapan biasa ilang ya. Brambang kunci, jangan brambang kunci. Sambal panggang. Brambang kunci lagi dan brambang kunci lagi. Iki kok gak nembah dawe sik bengi ge sik jek. Sambele kulo enak. Ndang eran tegoku ge sak lomi ya. Ya apa Gusti, jere mang sak entong luwes sithik. Oke. Nek ra ketang kurang kok tak imbonone tapi kok dari padang kok nek kanten. Ayo pemirsa, sambele pedes pura ge. Pedes. Pedes. Wes ayo monggo mak. Wes sambel dinyo. Sarapan. Ya, ngirim berawa tempe. Tempe goreng. Kilo mak iwak, mak. Mah. Ayam gelem. Gurami mah. Mah, ayam geprek gelem. Ayam geprek gelem ora. Gelem. Tempe yo, pek nanyo iku. Ora. Wis ora jam arep tak bendingan. Terus ora tak pacar kabeh iki cek. Cedakno to. Pira, Bu? 2. Aku tak mek jurangan iki anu, lawoyan sing cilik. Sebentar, mau ngombe mak ini guys ya, walah enak, mantep sik to, ora sabar to Pol. Ya gak lama aku bismillah ngono iki. Bu, buka, buka ini. Mau ngibak, Bi. Mama. Mau ya, wis. Monggo, jangan tirak nama. Segera kuas cek ini. Mau sampai nyambel panggang tak tutup nopo mulai lombok berambang bawang. Lombok berambang. Lombok bawang berambang. Kemangi digoreng di panggangnya. Tapi ini gigi gigi betul lah. Enak wagung. Kau tak ya dicedak nombak baik pas rakah kuat. Lo gen ketok sebelum ini. Eh, lalu lalapan mereka mau belum mau perikanan masak dan lalapannya mak ayah menu ni kesenangan ini. Mak ayah pernah awak senangan ini kok saya mangkok. Seger. Karena hujan ada dan ada angin. Ya Rabbal Alamin. Eh yo, aku sembilan sembilan merahin. Allah mau perikana bal awal bal akhir. Allah mau perikana bal awal bal akhir. Bahannya gak melok mangan. Aku dek bingung dek gak apa bahannya. Mak ayah ngantuk kesel dek menerima. Wah, terus sebelah ya. Tapi anu yo guys, nek nyambel panggang lomboke aja kakak. Panggang kan jerene nek dikek lombok ala wedes. Masak yo, heeh. Jerene mbah ya. Lombok aja kakak panggang mergeke nek mbokel kok kan iso wedes. Jerene ngono. Ternyata yo iki tak kek lombok. Sambelku kan guys pas. Isir kacang kae cek mbok iman lombok larang. Oh wedes mah. Eh, Wak. Monyo, monyo. Monyo lak iso ketok. Nek shopping. Nek mangan bingung tapi ini dicokot mongkone dicokot kok enak ya suwi bar-bar ini bar mangan jangan lodeh mak ngono ki rasane piye lah nek kalap semongko rasane yo enak mak e jadi mak seger jajal lah yo mak tapi enak sing rasane piye ngono yo dalane nek gak tau yo tapi mak enak terong terong ngono gak tau guys terong tipis gak doyan mak semongkone lagi sudah sore gak lagi yo lagi berarti sing pucuk gak lagi sembarang. Abang tak semua. Orang kepencet ni mak. Orang kepencet. Orang tak mak orang berak. Kepencet itu plan. Cara mono, yo tahu guys. Orang kepencet meniran lambi. Buat meniran lambi. Ternyata kata proposal ya nak dan rojo. Permate mak agen ni kok tu tenang nak apa yo. Ya Allah ya mukul mukul cina apa apa. So kau nanti arisan. Misal pun dulu. Misal. Nek dhuwur entuk arisan. Heeh. Dhuwur dirasani wong. Bu ya dirasani suta. Nek dirasani apik yo. Alhamdulillah. Paling kok dirasani ngene. Tapi nek dirasani elek yo muga-muga dosaku kalong wis. Eh, paling dirasani ngene. Mbak ngateni kok pesen dulu ranggang detail-detail. Menawa. Sawo. Hek din. Engko sak nek bareng ngobeng. Menawa lho guys yo. Terima kasih Pak Soli kita belum tak sarapan. Mau bar sarapan ngene Mbah Yut. Sampai. Terima kasih Pak, mbak notre tonge aku mau bingung. Ora mbak tekan ngopo masak. Bingung guys aku nek pekerjaan kurang bari masak tenang. Ora ketang nek bari koyo teng kamar Bu. Yo, sambel biasane gak. Wis mongko enak yo. Gak doyan aku.
Alah, tak doyan apa, ini biasanya gamas deh. Maksudnya, ini lalapan. Ini gue lalapan. Keluarga ini mak ya, bisa membahagiakan orang tuanya, anak-anak mak. Yang ini lewat pemirsa, pek diri piubah damis. Mati gue. Dek ini dijak batenya kan, apa dijak bah damis tinggi. Dijak tuku bubur dadak. Ini jadi pemirsa nek nek dolanan mbek koncone, nek koncone elek rasa. Elek gak sama melok. Oke. Mau aja renang no mah. Nek dilaporin enggak apa-apa. Dek ini nganu. Dek mau lagi dikon nyebur badamis. Neng-neng we. Kok delok ngene. Setara itu harus hitam. Enggak beda bisa omong. Enggak abenin di sok omong bengak-bengak. Mau loro. Mau nyembek beda mes. Makanya masak. Nek mangan yang ngono kuwi terus kok. Oh, ramae ada nih yang ini kini masak dan kita pegar. Iwa kalau tak syuting, nek jangan berembang itu tak senang gerak. Mak itu yang ngomong ini. Yo, yang nyonya mak ini kini apa nak iwa kalau tak syuting ni? Mak ini malah sensornya ngapa pecah, macam enak emak. Kalau jalan lapis mongkong, godok rai, karodong telo paling. Iwa macet aw. Barang mak dari cekio yo, tu iwa nak kat antuyo yo gua sadar ni. Tempe bek kerupuk. Tempe enak. Favorit. Tapi masakan terfavorit kui sambal panggang. Wah. Benar. Pedes yo. Kak. Tapi pedes. Pedes mulane kuwi ambek semongkong kak gak ajar iki lho guys dadi nek kurang lah gak tak ngene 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 gak entek mbok iman sekrone. Sing garing ben garing. Pak ah, tempe satu, Dik. Mau. Neng aran. Arek biasane elak. Ala bar sarapan yo juga kok ee yo leh. Ping pindho leh, mulane mang tak embu sak iki pemirsa. Mang pedes sarapan Mbah Damis. Taruh di celonanya, bro. Anggap apa? Dandang. Areng. Areng. Pasti anggap. Membeleng di mak. Ki? Oh, nak dibalain Mbah Damis menunggu dieling-eling sampai nak gede, nak nonton eling Mbah Damis dulu lah. Kena biar di sekolah Mbah Damis. Kalau mana di apa deh? Diulang. Di ospek. Di ospek pemirsa acara menemunya ya nyong. Tapi saya kiringan pikirannya biasa nih. Kenal. Betulang Mbah Damis dieling deh. Leng. Tapi kita juga. Wah, banyak cicit. Apa wis suwe, Mak? Apa? Heeh. Ya. Abang. Semangka. Minggu. Kan aku senengane Mak semangka tak bubukno kadang bosok lho. Oh, alah nyonyo. Mangane kok ora iso kaya ngono. Iki kok mangan ora? Kak, tak wangane maneman. Wah. Aku ki semangka kudune nek duwe tumpuk-tumpuk dadi nggo bengi ora ndi apa-apa. Sekoku tak goreng mangan semangka. Marek iki aku rong ngombe lho nyok. Mangan semangka tak telu. Mari. Wes anu. Ndak sejauh. Lho, iki apa tak golek iki isi semangka to. Mau apa nak tak gua. Anu lho kata detek aku. Kosong. Mbak kaya apa? Mbah-mbah mau. Kabine pina ndek sore. Udanan teng-teng mbek Mbah Damis. Iya ya. Terus lambine ayahe dandan. Ayahe dandan. Wes selesai. Anak sing ngapa pengen sanggel panggang jadi pilihnya aku pas jadi mburi Mbak Hani kuwi. Mbak Hani iki yo biasa mak enek kuwi ngono kuwi jelas ora kok tak ndo tenan yo. Masa anak ndo tenan mbok berarti yo. Mbok berarti yo ngene nek aku kan guyon. Sepeneng no malah wong pengen ngotak ya aku nek tak jak. Gemes ndek malah kurang gemes sampe aku nek tak budi. Karena ane apa dijakon ketaki, masane anu, masane apa semongko. Empuk. Enak pemirsa, jajal lah. Oh, enak eh. Ora, hawane mendung, bar mangan turu. Wong adus semongko mangan sik. Yo nyok. Heeh. Wis entek. Wong semongko. Mbak Hani ya semua. Siapa semua? Mbak Hani ya semua. Ayo. Malah nganu deh sambilnya gentek no.
biasane nek pedes gak sak iki ngene anu. Kenapa? Gak pedes, gak pedes kok. Enak yo yo. Mbah neno. Tetap. Kak. Kena apa? Cuci mulut. Lha nek aku pek tenan pemirsa, mangan lalapane semangka wae. Kan banyu, ternyata senggok tengah ya anu manis. Tapi rada anu suwen marai. Tengah. Nek mak ngono ki aku sing ngeling omak kula semangka nem nang isor nganu. Dengaran lagi. Lagi dengaran kayak lo wogi cacing dengaran kayak. Sen kuning dengin siapa tak lagi. Aduh, ya Allah, larak yang kemang merah kan ya. Tak icik sih, guys. Wes. Eh, bu, ojo kono bertiga bok-bok. Apa? Tiba. Bok, bosan tiba. Baru jendut. Tak icik neng bisa pemirsa. Apa dia? Mantap, Amika. Wes, mandi kan betul. Ja mandi engko. Wes bentak entak tempe telu mae. Nah, ada apa? Senang goreng tempe, Mbak. Ini senang. Aku mau sini kan ngapes, Mbak. Pas mah, enggak ngerti aku. Mbak suatu saat toh. Wes udah tutup. Aja makan sih, oh. Yang dah tutup besar. Wajakiran hari ini makan apa gitu? Pagi. Sarapan. Aku sing kedua. Dengan menu. Kok sarapan kok kedua? Kok nak ketiga? Mangan nih. Lah dek biasa nak mulai sekolah jam 10 nih. Iyo mangan dek mak. Wajakiran hari ini jangan lupa subscribe lonteng. Dan like, comment, dan subscribe acara Ali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan kode rezeki ben aku sebayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae hu ya. Let's go. Dadah.